arah mana lur? Kulon kali Magetan ini. Lur, bolane. Bose iki, bose. Bose man pelem iki. Cane mendung. Iya iki. Masih bersama rombongan deret bolo. Alhamdulillah ya lokasi ini iki cedek dalan. Tuh. Nang yo munggah mudun ngono kae dalan. Iki anggotane sekarang iki. Iya Pak Eko. Diundur nih. Loh, kok diundur nih? Ya tinta ini sih. Nyurung. Cerita loh. Kopi nih, kopi nih. Gue iki lo ya.